Mantap. Yo. Aduh, jan rekasah tuh. Tidak seperti yang dibayangkan kenikmatannya itu. Kayak bakuli nanti ya iki. Bun, Lek, tumbas. Lah, jan. Bun. Wah, Lek, tumbas Lek. Ganggu ya, Mah. Tumbas. Mah, ganggu ya, Mah. Gas spontan. Gas motor pitung ya lo. Lek, jambak sik, Mah. Jambak sik, Mah. Jambak sik, Mah. Wah, ganggu ya. Anu, sik sebentar ya, Mah. Kena rasa anu ganggu terus kayak, Mah. Tumbas. Bayok ya wonge kae. Wah, yang aneh mah nendi bagule. Umrah boleh. Umrah po munggah swarga. Welah dalah, rano uang kae ini. Dek, lanun. Wis, rano uang iki piye iki? Apa toh? Oh alah bakul kok ora sigrak, ora mengikuti perkembangan zaman kuwi, Kang. Rugi kowe nek modelmu kaya ngono ki, kowe meng suwe-suwe iso tergilas perkembangan zaman. Tenan, zamanmu ketinggalan. Kowe merasa asing di negaramu sendiri. Apa-apa iki kudu sigrak, kudu cepet ngono lho. Iki wis zamane e-commerce to. Apa-apa serba internet, serba cepet. Lah nek kowe arep ditukoni gas siji kok suwene ra ilok-ilok ki, ha seming muntul, kowe sesuk ming dadi untul, ora bakalan dadi wong sing gedhe ora mungkin kowe iki. Cah nek ra utang ming ganggu. Lho, pembeli adalah raja, Kang. Iki ora usah tumbak tutukan iki lho, pembeli adalah raja. Raja itu adalah pemimpin sebuah negara. Nek seorang presiden oleh utang, masa seorang raja ra oleh. Lucu lho dapuranmu iki. Mak ndelok susuku to kowe. Kuwi ming raja randilahan to. Wis ki ndang arep ngopo kuwi? Butuhmu apa? Rasa kesuwen. Selak ana urusan liya aku. Iki lho, tuku gas. 20.000 kae, jipuk dhewe. 20.000, jipuk dhewe kono, jimuk dhewe. Palah wong dijak omongan menungso, maslak susu minggat lho iki. Wah, jan uang po. Oh alah, bakul ratonjo gawake gas barang ya ora gelem. Bakule ratonjo. Ora enak-enake lakang. Rasudi aku nini neh. Ratonjo. Kupat. Kopet mah geblandang iki lho, Jan. Apa nih kok ya ora weruh omah sak desa elek dhewe kok isane geblandang iki lho aku iki. Jan. Rekoso iki apa meneh nyangkut. Janjane aku ki nek model gas kaya ngene iki ora pati setuju lho mbiyen ki. Iming pemodal besar iki sing do duwe kaya ngene iki. Nek sing pemodal cilik kaya dapuran-dapuran sing ngono kae wis mesti do ora kuat lah. Piro modalnya nggo tuku wesi sing sok tau jeblok ngene iki jarene. Aduh, tetep longo mambu sing juara. Longo mambu wis yes banget aku asine. Tapi ya manut negara, wong iki ora iso piye-piye negara ngatur sing terbaik buat rakyatnya. Walaupun tidak 100%
baik atau kadang ono sing ora seneng kaya aku ngene iki. Ah, lengo mambu janjane aku senenge. Tapi ya wis lah, ora ono masalah sing penting dilakoni ngono wae ya. Walaupun awalnya aku asli ya wis ora setuju dengan pergantian antara si lengo mambu karo si gas ki aku dari awal wis ora setuju janjane. Ning aku iso apa ngono. Aku ki RT ya udu, RW apa meneh. Apa meneh kok menteri aku ya ming keluarga minus atau seorang kepala keluarga yang memiliki keluarga minus ya aku ini kita tadi reso piye-piye ngresula ya abot nek ora dingrusula ngene iki ning ati kemropok monggo saiki bakul-bakul iki doaleman saiki bakul-bakul iki umpamane aku ora tau tuku ning warung kuwi ora tau tuku gas ngono biasane wong-wongane iki kok ora tuku nggone Yanto biasane tuku Yanto to kene ra duwe, ora nyetok. Padahal ning mburi numpuk akeh. Aku janjane nek bakul sing kaya ngono kuwi sportif aku ora masalah atau umpamane aku arep tuku aqua to. Tuku aqua ning kono aku ora tau tuku ning kono ora oleh ra apa-apa. Umpamane ana piknikan saka Jakarta arep ning Jogja to. Mbake ngeleh apa mase ngeleh, ngelak pengen tuku aqua. Omahmu Jakarta to? Mbok kono tuku aqua ning Jakarta kono. Ayo ora iso to nek kaya ngono kuwi. Ongkose boros kaya ngono kuwi. Makane ran aku tuku gas kok dadak gep-gepan. Nek niate dodol ya mbok ya dodol. Ora usah dadak nganggo nyendhe-nyendhe kon tuku biasane ning ngendi. Nek biasane ana aku rasa mlayu dene. Ngono lho karepku ki. Ning wong ki ya do radong senengane. Wis. Aku ki ya kadang heran to. Gas umbah-umbah atau nek ora lelaki sejati nek ya ora mungkin to nglakoni kaya ngene iki. Aku ki heran karo wong-wong wedok ngono. Wedi nek kon masang gas iki biasane wedi, alasane ndak jeblok lho. Mangsamu nek wong lanang sing masang gas iki jeblok ra modar ngono piye? Tetep sehat ngono piye mangsamu? Bergas tambah kuat ngono staminane ngono. Padha wae ya sajake iki nek lanang wedok iki terus ana sing bedake gase milih-milih nek wong wedok ndak njeblok ora milih gas ki nek ngono kuwi rekoso iki nek sing jenenge mindset to kuwi ora ditanamkan beneran iki ya ngene iki hasile kudune mang kudu ditanamkan atau sejak dini lho ben mudeng apa sing terjadi iki mudeng lho maksudku iki dadi apa-apa ora ming krungu omongan wong ngono kuwi ning ya piye wis dadi dalane atau ora iso dowah-owah nek kaya ora iso dowah-owah piye-piye ming kudu manut sing biyen-biyen manut sing lawas-lawas ngono lah pokoke masang gas ngene iki rasane kaya wong jatuh cinta to deg-degan ning ati iki deg-degan ning dada ser-ser ayo piye jenenge maca atine wong kuwi angel apa meneh maca atine tabung gas anak ya ming marai deg-degan to. Alah. Pasang sik kene. Oh, sujukno kuwi rada lumayan iki nek sing dienggo. Yes, balik kene sing iki. Nah, saatnya kita masak air putih. Air putih iki perlu dimasak. Aku nek kon ngombe sing banyu-banyu ning nggon galon kaya iki ning telak kurang tonjon, kurang les ngono lho. Mergane ya ming apa jenenge banyu mentah to, banyu kali apa lah jenise aku radong ning aku nek ora sing mateng-mateng ngono kuwi mbiyen ora cocok, ora hobi lho Mas, ora termasuk kesukaan lah kasarane. Dadi gelem ra gelem kudu nggodhog ngono. Walaupun aku nganggo banyu KUA kae, banyu galonan KUA kae tetep kudu tak godhog nek aku ora masalah. Ya ora ketan diangeti nganggo dispenser ngono sing penting ora iso nek kon mentah ora iso. Wis ora kuat nek mentah. Yo golek wedang banyu sik digodhog. Dan marilah kabel aja. Saatnya Raden godhog wedang menggunakan anglo tetap. Jadi walaupun punya gas ya ming tinggo minum cakep tangga. Ndak ngambek nggunamu sing nganggo anu to ya nganggo anglo ki ora kok. Menghabiskan pohon ki ora, menebang pohon ora. Iki ming kayu-kayu sing wis tuwa-tuwa mbangene ming dienggo omah lemut atau dienggo omah serangga-serangga sing menyengat mending dimanfaatke dienggo
Nggodhog wedang rada. Wis murup. Oke. Wah, malah rek muter. Ya. Nah, ini gelas pokoknya serampung ya, masuk ya nunggu niki ra mungkin toh. Siap-siap sih mandi yang wangi, persiapan sepatu pantopel kita semir terlebih dahulu atau jas dasi udah siap. Terus minyak rambut ya siap. Pokoknya dasi ireng, jas ireng ya, sepatu pantopel, katoke legging lorek-lorek kae lah atau ben wangun. Siap ganteng kok. Terus ning sawah ngono kae. Ning sawah ya dasinan. Ya wis ngono wae lah. Yuk.